cicilan udah nunggak, motor nunggak, bang durung bayar. Tak duit kondi ya ngene iki. Wah, ana bocah maku dhewean kayake anake wong sugih cah. Tak culik deh ben kontok tebusan dibayar cicilan wedak. Gas beraksi. Loh, kayak ngono-ngono. Ngono-ngono kok. Loh, kayak sapa ae? Aku tak pengen nyolek kue. Ya udah sih. Dek, ketangi. Aku nak ndi iki? Sama nengah. Apa mau kamu kira? Dia ngapa ta? Gila duit, diberi cicilanku enggak kabeh. Ki cepet pira? Halo? Apa ini? Aku kepenculik. Anakku nanti. Iki lho anakmu tak culik ning kene jenenge Nora. Ya, tak kandung sini ya. Loh, kok aku berlipun iki ana apa? First blood. Halo, Mimam. Halo Abah, ana apa? Telepon Mimom. Mimom iki lagi sibuk lho. Lagi enak-enak mau novel kok. Novel Korea sisan. Hebat. Ana apa ta, Abah? Anakmu iki diculik. Wong jalan tebusan. Oh, Nur diculik. Apa? Nur diculik? Astagfirullahaladzim. Ya Allah Gusti Nur, kowe nek endi yo Nur? Iki mau tak kamu sak telepon dengan makmu ki nomor pira? 082 terus 110. Tes. Nomor sapa iki? Tek gak ana jine. Halo? Halo, niki sinten nggih? Aku penculik. Kowe njaluk duit sepira? Sepira akeh he? He? Penting anakku balik no. Aku tinggal tebusan saat nanti. Tanggon duit saiki ning endi? Kayaknya saiki lho. Dewe
penculikan anak ibu. Konten apa, Bu? Anak kula diculik. Oh, nggih, makan niku nggih Bu, kirim lokasine nggih. Nggih mangke kula Sherlock ya, Bu. Oh, nggih Bu, nggih. Anak apa ya, Bu? Iki ana bocah ilang kene mana? Di duite, enteni sampe 10 jan. Kesuwen di duite. Iki lo duit sak tas njeluk pira? 何お前はもう死んでいる。Mandek, Bu, mandek. Bu, ya. Jadi tak, Bu. Bener gak sih, Bu? Beneran aja, Bu. Beneran aja, Bu. Bu, kayak apa? Bu, rame-rame sama kono kayak apa, Bu? Ibu. Ya, mandek, ibu, kenapa? Mandek. Loh, gue ngerti. Kini ku siapa? Polisi! Kita kuat. Oh iya deh, iki loh polisi. Polisi. Ngerti? Si. Alah, itu polisi toh. Iya, kene polisi. Ngerti ya? Oh iya, Bu, anak wis ketemu. Itu gak anakku ya, Bu. Dulu pas sama Dek. Kenal Ibu. Siapa? Kita, Bu, iku reti ya, Bu. Lek mana ya, Bu? Sek. Jangan kasus iki, Bu. Pertama. Sek. Angkat tangan kabeh. Sip. Piye, Bu? Kasusnya iki ngono, Bu. Kapisan, iki gak nganggep anake. Oh iya. Keloro pikirane gak golek. Iku apa ora iki premane wis nyolok anake. Nah, wong loro iki ae dikirim kantor. Oh iya, sik Bu, tak telepon